Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Sela Dewi Yuliati saking SMA Negeri Setunggal Weru, Kabupaten Sukoharjo. Adicara pambuka pahargyan penganten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugengan, karahayon, katentreman tuwin wilasaning Gusti. Mugi tansah kaparingaken dumateng panjenengan sedaya lan kula waraden sagung dumadi. Wonten ngarsanipun para pinisepuh, sesepuh, aji sepuh ingkang dahat kawula bektosi. Wonten ngarsanipun para alim ulama ingkang ditendhalu tansah sumandhing kitab suci wahyuning Ilahi. Saha para sarjana sujaning budi ingkang sedaya pantes kamulyaken. Wonten ngarsanipun para satriyaning nagari, pangembating praja ingkang pantes kinurmatan. Datang kantong wonten ngarsanipun para tamu sekalian. Mirunggan wonten ngarsanipun Kadang Besan Sutresno. Nuninggih Bapak saha Ibu Bambang Nugroho Sapangundya. Ingkang mijil saking tlatah Karangmojo, Weru, Sukoharjo. Ingkang satunggu winengku ing Sukobasuki. Amit pasang alinan tabi, mugi tinebena ing siku dendaning Gusti ingkang Maha Kuwaos. Keparenga kula matur minangka jejering pambiyawara awit sinaraya dening Bapa saha Ibu Gatotmurdaka ingkang lenggah ing saka Cawas Klaten. Namung saderengipun kula nglajengaken matur, sumangga langkung rumiyin kula dherekaken ngaturaken puja puji syukur dumateng Gusti ingkang Maha Kuwasa. Awit sedaya sih rahmat lan barokah Gusti ingkang tansah kaparingaken dumateng panjenengan sedaya lan kula. Wonten kalenggahan menika mahargya dhawuhing Sri Atmaja penganten sarimpit nenggih pusumaning Ayudyah Rara Sri Utami ingkang kajatukrama dening Bagus Adi Saputra, putra saking Bapa saha Ibu Bambang Nugroho. Tumapaking ijab kabul sampun kalampahan kanthi wilujeng miturut satataning paugeran agami lan nagari. Rikala Ari Ahad Kliwon Surya kaping 12 November 2022 tabuh 8 enjing mapan wonten ing kantor urusan agama KUA Cawas. Pramila ing samangke kalajengaken pahargyan dhawuhing Sri Atmaja penganten sarimpit menggah rerancaning adicara dhawuhing Sri Atmaja penganten ingkang sampun rinakit sagung kula wangsa. Inggih punika adicara sepisan tinarbuka kanthi atur pambuka. Adicara ingkang kaping kalih nenggih pisuwaning Sri Atmaja penganten putri saking Bale Mayangarum tumuju ing sasana palenggahan. Paripurna tumapak adicara ingkang angka 3 nenggih pisuwaning penganten kaku saking Wisma Palereman tumuju ing wiwaraning pahargyan. Titipurna adicara ingkang angka 51 nenggih tata cara pasrah panampi Sri Atmaja penganten kakung
dumateng kulawarga penganten putri. Purnaning gati tumapa adicara ingkang angka gangsal nenggih upacara panggihing Sri Atmaja penganten sarimbit ingkang kalajengaken tata cara kerobongan. Paripurna kasambung adicara ingkang angka 6 nenggih atur pambagya aja saking ingkang amengku gati konjuk dumateng para tamu kakung Sumawana Putri. Ewondene adicara ingkang angka 7 nenggih paripurna kanthi dipun pratandhani jengkaring Sri Atmaja penganten saking kursi palenggahan tumuju wonten ing wiwaraning pahargyan saperlu jawat asta nguntapaken kondoring para tamu kakung Sumawana Putri. Para rawuh, menggah makaten kala wau rerencening adicara pahargyan dauping putra pinanganten sarimbit. Mugia Purwa, Madya, Wasana saged lumampah kanthi rancak wilujeng widodо nir ing sambikala. Muga kapareng para tamu pinarak lenggah kanthi merdu mardawaning panggalih hanyiramna raos sing kasabaran miwah kawicaksanan ngantos purnaning pahargyan. Ngiras pantes paring pudya pangestu dumateng pinanganten sarimbit murih anggenipun mangun bebrayan wilujeng tanpa pambeng rahayu tanpa petunjuk. Amin. Nuwun, matur nuwun. Panyandra panganten putri binarung swaraning pradamba hangerangin ana gondo arum hangebaki jroning sasana pawiwahan nulya kawulyan ana teja hangga wong pawa praba nenggih punika tejaning Sri Atmaja penganten putri ingkang binayang kare mijil saking bale mayang arum kinanti ing sasana rinengga nenggih kusumaning Ayudyah Rara Sri Utami Atmaja putri saking panjenenganipun bapa saha ibu Gatot Murdaka. Dasar wiwit muda tumaruna panganten putri sampun kagula wetah sakatahing kautaman. Mula dakan mokal ayune sang Dewi tumus lair lan batine. Endahing warna penganten putri bebasan kurang condro luwihing warna. Lelewa hanuju prana gonas ganes solahe amra ati. Wadana sedeng hamaesan palarapan nyela cendani. Winggo nanggal sepisan netra pindha kartika panjerima. Bangkean hanawon kemit astanira andewa gading. Dirijinya hamucuk tanjung. Endahing warna penganten putri sasat widodari tumurun ing madya pada. Prapteng unggian kang tinuju sasana pawiwahan. Kagiat kagora pekasan sang pindha sita resmi. Dupi ngawuningane wis kebak ambelabar para tamu kakung Sumawana Putri. Arsa paring pudya pangestu dhateng Sri Atmaja penganten sarimbit. Panganten putri sapangombyong nulya kalenggahan wonten ing sasana rinengga. Hangrantu laksitaning adicara ingkang sampun karancang. Nuwun, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.